kanggo kagem Bopo Camat beserta jajarannya nggih Ahmad Yanto Wipaki dan juga Pak Lurah Pak Yudi Kurniawan. Uga matur nuwun sanget dhumateng LPMK Madya Unhak Ketua Karang Taruna Mas Wawan. Ketua Karang Taruna ya. Alhamdulillah wis bisa disembadani ngene iki, Mak. Iya wis disembadani acarane Hari Jadi Pagesangan. Ade melu bombongno uga matur nuwun kagem sedaya para penonton lan uga para pajak-pajak dan juga presiden-presidennya. Alhamdulillah. Ya, acara iki uga disengkuyung, no? Disengkuyung dening sing pertama yaiku Ludruk Warna Budaya. Pimpinan Bos Bambang. Mana Bos Bambang? Ini wangi pas Bos Bambang. Lo ya kan. Nyingit. Kadung diceluk arek ya malah nyingit ya. Bos Bambang, sing biasane kulino nyawel ya boy kuning. Lapangan pasar agrene sing mending-mending sithik wah iki Bos Bambang lagi mesti. Ayo. Karo Bos Wawan sisan ya. Iya, disupport karo Ludruk Warna Budaya. Uga matur nuwun no kanggo para pembakul utawa para yang berbisnis di pasar ini. Sadurunge kono acara pengajian dilaksanani dening Gus Ali Maksum. Wingi dina Jumat ya. Dina Jumat lan iki hari pamungkas utawa acara pamungkas wayangan. Ya sepurane wae rek kanggo isih belajar lagi iki wayangan semalam suntuk ya lagi iki. Dan kene iki ya juga termasuk anggota Warna Budaya juga rek. Lho ya, kalau sing ngendang Jaipong sisan Mas Adi ku ya. Lho kandhane kok. Aku iki karo Mas Adi kaya adik kakak iki. Katak beradik. Iya. Iki nane lagi manten anyar no wingi iki. Induk wong teko Nganjuk, iya nek padakne apa. Wong kene wis sering ngitili kok. Angger kono kelas kene dikancani. Angger garap kendang ngono ya kendange jebol ngono kene dikerangi sisan waduh. Tapi yo gak dikek apa-apa karo Mas Adi. Iya. Disepoti karo Ludruk Warna Budaya mau. Kalau botol cheers, botol air mineral ya iki lho barangnya. Iki barangnya. Ya kuwi. Dan juga yang menjadi pendukung acara yaitu Hancuk Audio. Hans Pro. Iya Mas Adi dhewe wae dadak sore sampai dalah sampai suarane dalange apik banget iya. Ya muga-muga no sing ning adicara iki muga-muga diwehi barokah seger waras lan uga panjang umure kabeh. Iya. Lho kene iki bebas wayang Jawa Timuran kok lho. Lah iya. Aku jane pengin meso ya kok sungkan karo para-para sing sepuh lho ya. Ayo dene amatiran arek.